Suripan Sadi Utomo. Lurung iki adoh tebane, cumangkah sikilku mitra, cumangkah alon. Menyang endi ra ngerti dununge dukung lan asale. Lesos lan prahara nyilep srengenge sumunar ing akasa. Nasib nyeret uripmu, laku ngumbara kaya mega. Lolo saparan lunga, sanak lan kadang kasilep swara kendang. Lurung iku adoh tebane. Apa panjenengan pirsa kutha-kutha lan desa-desa tlatah iki duweke sapa? Ah, embuh, aja takon mitra. Tlatah iki wewengkon negara. Kali-kali lan grumbulan, alang-alang glagak alasan, alasino kedung liwung, gunung biru, langit biru, segara isi prau. Kok suntak ing jero lagu, kekecer rasane ati nalika pungkase wengi, ati ngloso ing pagon toko-toko. Kemul angin kaya kebo, ning kebo isih kepenak, ing kandang bedian geni mratak. Lurung iku adoh tebane, cumangkah sikilku mitra, cumangkah alon. Tlatah iku duweke sapa? Aja takon, aja takon. Nasib wis nyeret sikilmu, blasak nyasak urip tumapak. Tlatah iki wewengkon negara. Ah, ngocehi manuk, remuk, remuk, ambruk. Sedang liwat, sedang lunga. Iki jaman jeneng merdeka. Layang Panantang dening Sumono Sandi Asmoro. Gendewa rasa dak pentang, sinambi kekitrang ngoncati sepi.
wengi wis dudu memolok lan sepo wis manjing dadi mitra. Ora ana sing perlu disingkri. Yen keplasen anggit wis nyawiti ing sumilire angin. Padange rembulan bakal nuntun marang sejatine dalan kasunyatan. Tanpa guna bunglon pencolotan mancala putra. Munggel pang gegayuhan pangimpenku ora bakal gogrok mung amarga kinepung pedhut esuk. Awit ing walike peteng sejati ana sejatine padhang. Colok ing panantangku mring sesuker sewu ngridu laku. Jakarta, Oktober 2005.